Kusuma badhe aklipur para miyarsa lan monggo sugeng Jatilan kita Sekar Kusuma badhe anglipur para miyarsa lan monggo sugeng sugeng amirsani asal enak Jatilan kita Sekar Kusuma badhe anglipur para miyarsa lan monggo sugeng sugeng amirsani Selamat Yuk Sekar Kusuma
Pujangan Dewi Pujangan Dewi tiap hari sang putih menari diiringi putri Sarinande Sarinande Putri Sarinande putri Sarinande Mengapa nangis matamu bangkai yo iya yo Aduh mama, aduh papa Bahasa dimasuk di mata Linter-linter neng isor suruh Ning isor suruh Suruh iku cawang-cawangan Glintar-glintar mengarep waro bareng waro sayang-sayangan Sarinande Putri Sarinande Putri Sarinande Putri Suri Kapujaan Dewi Pemujaan Dewi Setiap hari sang putri diiringi lagu Saripende mong jalai ora bisa ngoceh ora bisa ngoceh makan nono jalane kantong mong bapake murira oleh anak wedok wis wani nembung Sarinande Putri Sarinande putri Sarinande Mengapa nangis matamu bengkak Aduh mama Aduh papa
Iya. Yuk, Os. kasih jalan, kasih jalan. Awas, awas. Yos.
Sekar Kusuma. Tandur sumilir tak ijo royo-royo tak sengguh temanten anyar Bocah angon, bocah angon, penekno blimbing kuwi, lunyu-lunyu penekno kanggo mbesuk dodotiro kumitir bedaing pinggir dandamono slumatono kanggo sipo mengkoso mumpung padang rembulane, mumpung jember kalangane. iya sora di Ayu Iswara. Dalem Mas. Mbak Anti kamu nanti ya. Saja iki ndelik-ndelik. Yo Mbak yo. Heeh kok nyanyiani Kang Mas e. Kang Mas e pengene dinyanyekake. Mas, Piye, Dik? wonten apa Mas iki jenenge? Lah ndi isik-isike ana ora? Panyuwunan. Apa nyuwunan? Nah, nek isik-isike Kesandung Asmara. Oh, kesandung Asmara. Iya, Nggih. Mas. Ya, semoga gagem minangkani wonten ing Bapak Putri Iya. Sekar Kusuma. Iya, Mas. Iki kolaborasi Sura Kencana karo Sekar Kusuma. Dosane Iya, padha Mas. ya, ya. Dosa SK. alamate padha ra iki? Heeh, padha. Pedhuk Nggih, wae. sami. Iki bose siji lho. Iya, Mas. Bose dhewe iki. 088 Apane iki? Nomere? Nomere to, Mas? Oh, kae penak kae. Oh, alah iya, Mas. 088 221 4443 4448. Iya, Nggih, monggo. Mas. Ingkang badhe ngersakaken menika Sura Kencana ugi Sekar Kusuma. Gladen wonten ing dalem panjenengan mengko saged sesambetan kalian kontak person ingkang sampun tercatat nggih. Nggih, Mas. Mangga. Murah kok ya Mas Danang ya. Murah. Iki sik promo to? Promo. Promo. Promo Idul Adha. Waduh, agak isik seneng to kahanane Mas Danang iki. Alah, iya, Mas. Wong urung ana seminggu. Diskon besar-besaran. Heeh. Urung ana seminggu lek dadi mantan kan sik Heeh. dalam rangka bahagia. Mesti ya potongannya oke. Iya, Mas. Sing ndredeg Mbak Ayu, waduh. Ora, Mas aku. Agar terus bocap potongannya oke. Nggih, monggo. Nggo. Teman-teman, Sekar Kusuma. Ini dia ngarep ndak kualat. Tunggu ora, Mas iki. Tunggu.
Sapa sing njaluk ki mau? Sing Iki kok njaluk, heeh. Plotra-plotra iki piye iki? Iki. Ya iki lho iki iki. Ora apa-apa. Tak copote ya Mas ya. Aja Mas, dipangan, dipangan. Lagi ya Ora ya, Mas. Karet. Ada iki lak yo. Piye, Dik? Kok ada yang beda gitu loh, Mas. Sopo? Masih sing jaipong iki lho. Ndi yo? Aku sakjane ya wis duwe ning omah, Mas. Heeh. Ini Ning kok koyo sapa ngono kuwi? kenal ora? Hah? Kenal ora? Rada ora. Kenalan, kenalan. Oh, iya aku ora Kenalan, lani, Mas. Mas. Heeh. Ayo le suara karo tau sing urut Jenengan ki ora anu. Mboten tepang jenengan. tepang. Hmm. Heeh. Mas, sapa kae Sopo? mau? Ekek. Oh, eke. Mas Ayo Eke. ngono to, Mas. Yo, aku mergo ngerti maca. Ya Mas, ya ngaturaken sugeng rawuh sama Mas Jaipongnya Indonesia. Iya, Mas. Ya, yo dikasih lagu-lagu selanjutnya bersama Sekar Kusuma Mas Danang. Mas Danang nyanyi dhewe ya. Nyanyi pokoknya Mas Danang. Yes, yo. Danang, Danang wis apa-apa iso. Sing ora iso siji jujur, angele ra. Lah yo, kene bojone ora ngerti. Aja dadi ngerti. Engko ndak rong dina wis bubar. Sak. Tukake sing apik-apik ya. Ya nang yo. Nah. Oh, segara madu. Goromadu Mas, ya Mas. Apa Mas Danang? Apa pamer bojo? Oh, blak kita kita. Blak kita kita. Apa Mas Danang? Cinta tak terpisahkan. Nah. Oh, no. Iki namanya uang tak terpisahkan. Alolo. Nah, kok Mas Danang sih engko ya dipintangani Iya. cinta tak terpisahkan. Aku jane nek nyekel ngene iki lali aku ro Danang. Ning yo Danang sik wae. Ojo bosak Oh, dulu. Ya nang ya. Segara madu. Waduh apa kene Mas? Melarangan. Bugel. Pleret. Pleret. Pleret 4. Cerak pantai. Pantai apa Mas? Melarangan. Heeh. Golek semangka. Segara madu.
Segera madu. Ya, sampun Mas Danang. Iya. Ya, kedruke lebak ya Mas ya. Iya Mas. Koyok cinta tak terpisahkan. Alah, aku Ya. yang ndang lali kok Lah, Mas. kowe iki ana duit ya duwite sing Kowe iki ditompo. malah ngelik. Tugasnya lali ya. Lah sing anu dijaluk meneh. Sing ngewehi duit. Lah iya Mas. Monggo. 3 2 1. Nanti ya Mas. Coba.
awas. Ya Lele. Lele. Os. Kewer. Oh la la. Sik. Ya, sak lagu sih Mas yo. Kok digulung ki sik? Aku pengen gulung-gulung dhewe ya Mas. Cinta tak terpisahkan. Pun pinangkani sambutan saking Mas sapa ke mau urung kenalan? Durung ya Mas. Oh, nggih pokoke Mas Fajar. Oh, Mas nggih. Fajar. Mas Fajar nggih matur nuwun awet saking pundi-pundi rupiahnya. Mas. Semoga Mas Fajar. menular ke teman-temannya. Iya. Mas Iya. Fajar nganu Mas, lekonita nih. Didongake Dik Mas Fajar. Kono kok pinter kok. Dongake awake dhewe. Aku ora dongake kabul. awakku dhewe nyok ora kok Mas kondo. Lah ning nek ndelok dongake wong adoh wong liya. Semoga Biasane kabul. Mas Fajar le golek rezeki. Gangsar mayar. Gangsar mayar. Ya, diparingi lelintu. Nggih amin. Ijual sing mulah luwih akeh iki. Luwe oke. Nah, Heeh. Kene Mas 50 nek meneh. ditambahi Oh, luwih akeh meneh. Ya. bojone Mas, ya. tambah. Ojo. Jo. Marah dinekake dhewe ya Mas. Aja apa-apa iki mergo duit aja. Ojo. Ning ya donge termasuk sedekah. Ibu nggih. Mangga. Sekar semua featuring Suwo Kencang. Yo. Masanya musiknya Indonesia. Suryo.
pastikan kudu tingkat Bapak ibuku akan datang melamar di kau Koko sapa? Terima kasih Bapak, Mas. Nggih. Mas Mas napa sinten, Bapak? nggih? Pak sinten nggih? Paring asma sinten, Pak? Lagu isi. Mas Tat. Oh lah nggih, ingkang kagungan dalem nggih. Nuwun nggih, ngapunten Mas. Pak nggih. Kula sak rencang anggenipun kegojekan mbok bilih panggih lepat nggih Pak. Jan. Kowe ra kersalaman tok to. Kowe ra kersalaman tok. Padha lanange, jajal kowe dono. Jajal. Engko nek apa? Aku tak jajal ya. Lah dijajal. Walah yo jangkrik. Ya ora apa-apa Pak iki. Kowe arep salaman Awas, lho. meneh apa ora? Didum lur. Nggih matur nuwun Pak nggih. Terima kasih. Matur nuwun nggih. Niki wau namung guyon Pak mboten sah yuk repot-repot Pun ngoten. nggih, mboten sah repot-repot. Ya ya. Matur nuwun Pak Bapak. Nggih, mugi-mugi Mas Heri, jenengan kowe piro? wis kowe diutuk karo. Oh iya. Mugi-mugi rezekine Heeh, panjenengan mlebu sae sekeluarga dhewe-dhewe. banyu miling nggih Pak nggih. Nggih. Amin Allahumma amin. Asal itu ganjaran saking Ngersake Ayunan lagu Gusti mboten Allah. nggih. Pak Tata, Muga-muga ora. pilih ngersake lagun
Apa? Mboten. Oh, mboten. Mboten alhamdulillah. Alhamdulillah Pasrah mboten. awake dhewe. Nggih, pasrah rak dhewe. Nggih. Yuk, Samangke mungkin apa iki, urusan Mas? panglipur nggih. Nggih. Monggo, pripun Mas Wiyaga? Aduh, Oh, tarik nggih. rada lemes iki wiyagane Mas. Bane lagune apa? Manut ngene iki, Mas. Monggo, ya. Seringan Sekar Kusuma.
Selak sore. Gendong. Oh. Apa Mas Surya? Nyuwun apa Mas Surya niku? Nyuwun apa? Kesayangan. Iya. Mau wis yo. Heeh. Go. Heeh. Heeh. Liyane. Meneh ya ra apa-apa, Mas. Toman. Oh. Toman ya iki. Menah-meneh senengane iki. Wis Ora semoga apa-apa, dumadan Mas. Bu Paraga.
Ayo. Yuk. Oh. Oh. Bangsa kita ngilat agama, bangsa kita ngilat agama, antepono ngeno makarya, antepono ngeno makarya. Selak sore. Yuk. Sekar Kusuma. Jos. Yuk. Os. Ongkek kanan kiri pripate milang milik esame ngojiwat kafe seng kapolyan busana nira sutra manca warna lelangan beksan ongkek manis sesulit. Yuk.
Ayo Mas. Os. Lea. Dumateng Bapak Tatak, monggo. Kepareng caos asung untuk pamuji dumateng penari kang badhe jenggar. Kondur saking Bapak punika. Iya. Iya, salah Pak. Iya. Bapak Tata ampun dadi nggih, ampun dadi. Nggih. Ampun dadi. Bablas. Iya. Iya. Hei. Selanjutnya. Marmaya ingsun timbali marmaya ingsun timbali timbalono Raden Marmaya Raden Marmaya dasar bagus kepara nyata Raden Marmaya dasar bagus kepara nyata dasar sakti mandraguna Bambang Permati Raden Arjuna Bambang Permati Raden Arjuna Kluro perang negeri Ngastina sampun rampung ati purendika sampun rampung ati purendika
Umar moyo kasih ngetewo Umar moyo ing son timbali Umar moyo ing son timbali timbalono Raden Marmoyo Sai. Monggo Bapak. Laris kok ya Pak. Ya ibu, monggo Bu. Si. Ayo, selak sore yuk. Ayo Nok. Nyi Roro Kidul. Ya Mas. Saya lagi dari tukang pandai. Ya. Ayo Mas Jet. Segala kita Iya. Oh. You. Umar Moyo Mas Heri masih sanggup? Sanggup. Sanggup. Ya. Alam.
Bareng kabeh. Iya. Bareng kabeh Mas Surya. Urung iso. Mas Surya ora kuat nek telu Mas Dana. Ayo. Iya Mas yo. Maramayo ingsun timbali. Maramayo ingsun timbali. Timbalono Raden Maramayo. Raden Maramayo dasar bagus keporo nyoto. Maramayo dasar bagus keporo nyoto. Dasar sekti mondro kuno. Bermati Raden Arjuna. Bermati Raden Arjuna. Lurung perang Astina. Maramayo ingsun timbali. Maramayo ingsun timbali. Timbalono Raden Maramayo. Ayo Mas. Iya. Ayo sayo. Iya. Lila nono pamit mulih pasti. Iman benjang diko yen ta nganti digawe suci
Yes. Iya, iya. Ya, sekali lagi. Sekali lagi. Oh. Wes mas. Yo. Keliak, keliak. Iya. Yo. Yuk. Yuk, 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 yuk. Ya. Bapak Ibu sedaya sagung para pamirsa, iki kebareng nyawi